Sik joget ya. Nggih. Dadi pomo dulur-dulur Karang Nangka pengen roh suarane Nyilitiana sapa ki mau? Dewi Sumarno. Dewi Sumarnowati ning Rom. Nah, coba. Asih. Maju, Nduk. Asih. Cara nembang piye? Nembang nggih Sik sedaya. gamelan apa gawe musik? Alah gamelan kula pangan. Lho, ora rompal kuwi untumu. Ora rompal lho untumu mangan gamelan. Maksud iki segala musik gamelan kita siap pangan. Oh iso. Jaluk apa? Jenengan nyuwun apa? Klasik. Klasik. Alah nek klasik contone Gambir Sawit, Gambir sawit. Onang-onang, Heeh. Lolo Kali Bleber, Heeh. Serundeng Gosong. Terus. Cil iki bener no? Pas iki bener no iki. Cucur. Apa Mas? Cucur. Gendeng anu kuwi ta? Petalon. Kuwi cucur Lah kuwi. cucur ya. Heeh. Wah, catetanku kukur ya, Mas. Cucur niku. Cucur. Terus ketawang. Kuwi berarti gudiken ngono lho. Sing Gendeng gudiken kuwi. Sing